Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawabi mulkil wajib kangge lanang wadon loro ngelmu wajib kangge lanang wadon loro ngelmu aja lerene yen durung karo sabodhomu aja leren yen durung karo sabodhomu
Ayo ayo kanca padha kita wis ketekan zaman Pancasila atasan ajana kita wis tua ana nyatane lan ana begetine kodhek lan cekote padha dawa-dawa monggo sami perasa kodhek lan cekote padha dawa nanging sejatine isih para muda para pamoda ayo jajal tali wondo melu jojo pembangunan negara aja wakani ngane guna ego ngambek simbang orang elek nuwani ku sifat kang utama insyaallah bisa selamat lan raja elek nuwani ku sifat kang utama insyaallah bisa selamat lan raja. Ya Ervani roce kembang wangine biar kumilar aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo legai kang sekeca sira ning alam donya kuwe pangeran ya Irfandi ronce kembang wangine mubyar gembirang aja sira menga-mengo turut dawuhe pangeran monggo legai kang sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semaya ya Irfandi roce kembang wangine mubyar gemilang aja sira menga-mengo turut dawuhe pangeran monggo legai kang sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semaya. Critane sawijining dina Mbak Sura menyang ana kutha ralali nganggo kacamata rapene ya mung mega yen ngenang sakebel susure yen ngenang sakebel susure sajae kok enak lagi lambene wira-wiri Mbak Sura
Kayu manis mas digawe saka ireng manis mas duwe sapa kalis rayu akeh bayane bocah ayu sapa sing duwe aja cuit amanos wikapan cewek ceking mas kaca sobatan kelap kelip anak-anakku nang mlaku pateng kesandung watu bocah cilik mas wani wong lanang bareng mateng gak ana sing ngaku asik mbok ngombah popo aja kero teleke ala blekok ngombe-ngombe tajen wudeleke tok kaya ora isin iki biru kae kaya biru nganti bingung kon nulisi iki ayu kono ayu nganti bingung pilih-pilih endi kene abang kono kono ya abang masa diunduhi kene sayang kono sayang sing disayang ora ngerti elo tenan ngalam donya kanane lah kok isih golek abang elo tenan ngalam donya kanane ento ayu lah kok isih mesok kurang kene krimis kono kono ya krimis ayate sawang ora mendung kono manis yang ditimbang malah bingung ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran ayo prokonco Bali. rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat kaping 4 poso dan kaping 5 kaji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran nyuwun pamit sadulurku kabeh moga-moga dalaga atine yen ana Mekaten lan kurange semanten pangapuran Gus kaula sak rombongan kepilih wonten kelepatanipun panjenenganipun saking rombongan kaula tansah nyuwun agunging sesaputra sami sugeng kondur sugeng dalu kepanggih malih wong sing sanes panggenan mugi-mugi paringi kawilujengan sedayanipun kanthi kaula akhiri billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh paring keselamatan ajrone ngati durung pengin bali